anak dorong si dopam sok indangu aduh Mangkorowati diajeng ngono sing didanguki bergetar atine sing danguki wong bagus. Kowe rai kaya bethek. Bethek dengkulmu mlocot kowe ora. Apa rumah sammu kowe ora gagal apa piye? Kowe iki ya bakale gagal, ora bakal deke gelem karo kowe. Ah, langsung. Dityoni gandayani trisanya purnama sasi. Pun padang to Den. Pun padang sampean pun didawi kalih Kang Eyang piyambak nek kula sing ngomong mengko ndak ora dipercaya. Iya Siwa Semar. Aku ngaturake panuwun ing Kang Tanpa pepindhan dina samengko wis katon tumrontong padang ana ing penggalihku Siwa. Ah syukur syukur. Kula wis suwe banget ya ora tengestina. Wiwit Pandhawa sami alampah sedha muksa minggah wonten ing Gunung Himawat kula ora dientukke melu kula keri teng Karang Kedempel. Wiwit niku nganti tekan sepriki kula ora srawung kali ndara-ndara kula sanesipun Pandhawa putra wayahipun Pandhawa nggih ndara nganti ekonomi kula murat marit mergo ora srawung karo putu-putu Pandhawa, bapak iki kon srawung ya ora gelem sok jual mahal ya, Truk. Ayo. Ayo Pak sowan ning Ngastina mbok menawa putra wayahe Ndara Werkudara iki Ndara Pandhawa iki sing iso nampa awake dhewe. Gayane ora gelem kaya uripe iki wis cukup-cukup po. Nyatane ngomah ya akeh daya. Akeh daya dep kolektor kok. Bangga. Mri dayoh ming nagih, dayoh nagih kok. Bangga. Watake Semar siji iki lho langsung ora seneng rek. Ha iya. Sok aleman. Dadi wong sok kepengin dibutuhake. Ha Pandhawa mbiyen butuhke sampean. Ning putu-putu Pandhawa urung ngerti critamu. Urung ngerti labuhmu mulo ya. Kowe ora rono ya di nengke wae kok arepe kok terus kaya dipethok. Dipulyake. Kakang Semar tidak mrene aku butuh di padangke pikirku. Aku pikirnya Semar bruwet kok. Kon madangke wong. Ya sa ora-ora ni biyen ya tau tate mandi lho. Ah mandi ora biyen saiki wis mengkari tuwek glundung kowe wis. Mundur wong tuwek kok diglundungke. Eh Bagong iki sekolah-sekolah ora tau ngajeni karo bapakne. Are nemoni apa kowe? Nemoni rekoso. Ket biyen ketoke. Karo kowe wani ya rekoso, karo kowe ngajeni ya rekoso wis. Ora arep tak anggap nek kowe iki ora dianggep piye nyatane ndaramu sida peksa mbutuhke aku iki ya ngono iki lho ngono piye Gong iki asine wayang apa ketoprak lho kok Sri Tanjung sida peksa iki asine wae ha iki ya ana critane dhewe ora njur ngawur kowe ora Sri Tanjung menae ya angel ya Gong ya iya mula tak gawe beda iya wingi-wingi wis nglakoke jumenengan Parikesit gagrak sing kae saiki jumenengan Parikesit gagrak sing iki men ora juarai dadi pirang-pirang versi iki nang dhewe. Wah iya. Ngono ya Gong. Ah iya kudu nganggo diperjelas. Versi Surakarta ana, versi Yogya ana. Oh. Versi Klaten ya ana. Weh. Dewe-dewe bukune, dewe-dewe ora versi Banyumas ya ana. Oh. Versi Betawi ya ana. Versi Betawi iki jejere Benyamin. Benyamin wis mati kok ngono Benyamin ora. Semain omong watu lekop. Dono Kasino Indra Kedayoan Sule. Oh. Dono Kasino Indra Kedayoan Sule ora. Pun deras sida peksa piye Bagong. Saniki pun entuk bukti nggih menika curiga aran kala mimisen misani mimisen misani diaturke nggih menika Dewi sapa terus jeneng Astina mbuh kok ngono ta terus ana terus mbok sing kompak lho aku takon langsung diwasuli lah aku nek ora ngerti wong pirang-pirang taun ora sombong Astina kowe pedhak dasmu isan opo kok diseneni sapa Pak mbuh Teni wae.
disumpiti kembang kupingmu. Ngajeni karo wong tuwa. Mbang api ya. Menjeblok cengelmu. Ala kurang ajar. Ndara putri sing lenggah teng negara Ngastina, ngoten. Sak mireng-mireng kula, sak ngerti kula suwang-suwing arepa durung tau srawung. Teng mriku putra wayahe para Pandhawa sami mlempak, Gus. Iya, Bagong. Anake Raden Abimanyu nggih mriku pun. Solikin. Ah. Ngawur to anake. Sapa ta? Ndara nek ora kleru sak ngremi niku Parikesit. Nah, Parikesit niku mbah wis kuning apa urung? Parikesit kok wis kuning apa urung? Kuwi jenis tanaman kok wong. Tanaman dengkul mlocok ta. Terus putrane Ndara Antasena nggih menika. Nek ora dong rasa jelaske. Jaya Sena. Bilang ngerti bocah. Lho kok piye to maca e? Terus sapa meneh? Putrane Ndara Gatotkaca nggih menika pun. Artanto Gatotkaca sekawan. E wong edan ora to. Anu sapa? Jaya Sumpena. Jaya Sumpena. Ah, Bagong malah apal. Putrane Ndara Samba. Iya. Niku Ndara Ciut. Apa kok? Samba Ndara Ciut. Samba. Amba wae Samba. Samba. Amba ora. Ndara Ciut. Terus pokoke terus banyak lagi yang terjadi di sana. Iya. Mula nggo kula dereke enggal-enggal sowan ke negara Ngastina. Kowe ya ora omong wae. Mulur wektune. Oh iya. Iki karo manajemen wektu ya angel lho, Tru. Kadang kala ana wong mayang kebablasen tekan sok apa papat seprapat durung rampung lakone. Oke ngono kuwi terus biayaan cocok. Ya werna-werna. Ah, mula belajar memenit wektu, aku jam semene kudu tekan Ngastina, kok jam semene aku kudu adus. Jam semene ku ngrampung lakon, jam semene ku tancep kayon kudu dimenit tenan. Mula aku ora tau kebablasen iki ora tau tak paske. Ya wis kaya aja omong wae, ayo gek mangkat. Purno kawan ayo derek no laku jantraku. Ndika tindak kula derekaken Ndara. Tang samar pamoring sukma sinopaya. Yeah.
Mas Lukito linuting kitung kaki menemben culoturo iya menutupi dateng toto krami mari paksa aku lah nyebat jangan diko eyang Dewi Utari iya semong soborong kaki menemben jenyatani pancen kudu kaya mengkono turyo dasari bapak ne pari kesit wisora ono mulutan ceping ingan teraning pun yang kelawan siro kaki perempuan Jolodoro buk menawa kudu bali tepi marang lajering turas negoro yang wiroto iya kaki Dewi yang Dewi ngaturakan panuning yang tanpa pepindan dini sampun pitados kalian yang kengwayah pun Jolodoro amang rurah satru murko wonter gari ngestino jernyatani pun mereka dados tanggel jawabipun yang kengwayah pun Jolodoro namung semanteno yang Dewi mugi anda terus mengawuningan sekawit kula sampun abenajeng kalian pun Prabu Siaji nanging boten kandika nyono-nyono awit pamblidu ing mengsah wekasan pusaka ing wayah pun Jolodoro yai nenggolo saged karebat dening mengsah kabekta wonten negari ing mriku dani mula tumuntun kula ngunduri peperangan ing wigatos sak mangke kula nganti dateng wayah kula pun Danurwindo duin wayah kula pun pari kesit gandeng menika nem-neman utawi wayah-wayah turas Pandhawa kula pitados sak mangke supados damel karti sampika srana supados Kyai Nenggala wangsul wonten astanipun ing wayah pun Kaki Jolodoro Kaki penemban kanthi cara kaya mengkono mau muga-muga bisa padhang lelakon negara Ngastina sabab jroning nalika semono pun yang wis ngrancang rancaking pawisudan ya kuwi si pari kesit yen to nganti kraman saka negara Pringgondani ora iso diundurake tan wurunga uga bakal gagar wigar jumenengan ana ing negara Ngastina iki mula kula perkara iki pun yang pasrahke marang sira wayah Jolodoro kepiye mungku bisane kraman saka ing Pringgondani enggal mundur saka negara Ngastina kaki perempuan gunjang kancing langit kelap-lapatun berkin canging risang mawe gandrung dereng ngantos mari bersama Mbah Wacana kasaru praptaning Bambang Sido paksa kadhangen sanggar patpura kawancat ora kaya gingak kang samya mulat lang langeng dia mangu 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 kung sesumbar lindu bumi kunjing kumaludup kumaludup kuntur ketuk lumimbak penyukang kumambang Kiai Semarupo Kiai Lali kelawan aku boten doro kulon doro utari kulon
ngaturaken bekti kula kunjuk. Iya iya Kyai Semar ndak tampa waswatara lama ora sowan marang negara Ngastina nggih. Ndara Gusti Ayu bekti kula kunjuk Den. Iya iya nala garing ndak tampa ndara Gusti Ayu bekti kula kunjuk. Iya Petro ndak tampa. Ndara Gusti Ayu bekti kula kunjuk. Iya Bagong ndak tampa waswatara lama ora sowan mrene. Nggih sibuk. Dadi dukuh kula. Dukuh apa ora? Truk. Gambarku kok wis dipindah ya, Truk? Gambar apa? Biyen ndek sing dadi ratu sinuwun Prabu Puntadewa Suwargi iki nang tembok kuwi ana gambar. Mau wedok-wedok. Wah. Ngawur. Arsit-arsit seni apa jenenge iki? Aja disawang anone ning anu iki lho, senine iki lho. Senine-senine dongkulmu kraton kok wenehi kaya ngono. Sekarang Pak pasang dhewe. Tau disuwek karo Ndara Werkudara nganggo kukune. Ngawur wis ora ya ora. Wis ora ana wis beda kaya mbiyen ya, Tru. Ah iya, ning tetep negara Ngastina iki tetep nggone awake dhewe. Sing ngomong sapa? Saiki malah kae sing nang mburine Ndara Utari sapa, Tru? Putrane gitu. Wah, pasuryane kaya Ndara Bimanyu, ah putrane. Ndara Parikesit po? Sajake ora muni Ndara undaramu piye? Raden Parikesit. Iki nak Baladewa to ndasmu iki. Resi Jaladara. Iki Ndara Baladewa wis kulo rambuté wis werna loro. Wah. Tua-tua kapuk. Lho, tua kapuk apa? Dhuwur mabluk ngisor ngamuk. Ngisor ngendi? Ngisor sikil. Ampun sak sujana riyen Semar Padaraja sak praptamu. Wah, penembahan wilujeng penembahan. Nolo garing slamet nggih penembahan. Wah. Dek napa medal saking Grojogan Sewu? Ya sawetara. Nggih syukur-syukur. Petro Padaraja pangestunipun penembahan. Bagong Padaraja nggih pangestunipun penembahan Jaladara wilujeng ning Sambikala. Kakang Semar iki sapa kakang? Menika Ndara Sida Paksa. Sida Paksa kuwi sapa? Niate pancen ajeng awu-awu Sudarma. Nalika semanten menika sowan ing kengeyang wonten ing Sumurupas, Pukulun Bedhawanganala diparingi dawuh nek menika putranipun Ragil Pandhawa inggih menika Pandhara Sedewa. Patutan kalih ingkang ibu nggih menika Dewi Srengginiwati peputra Ndara Sida Paksa. Mula kula larapaken wonten negari Ngastina. Ngono iki isih kula warga Pandhawa nggih niku tos putrane Ndara Sedewa niki namine Ndara Sida Paksa. Mula kula aturi nampi sowanipun niki jangkeping putra Pandhawa. Inggih menika Ndara Sida Paksa sing tasih sugeng nggih namung putranipun Ndara Nakula Sedewa. Inggih menika Ndara Sida Paksa sing setunggal kok marah dereng tekan negara Ngastina to. Yayi Sida Paksa nggih wonten dawuh Gusti Ayu. Ora usah dadak kowe nyebut kelawan Gusti Ayu jernyatane. Aku iki sing kepernah Mbak Yumu dhewe. Aku Dewi Utari. Sida Paksa apa kang dadi bukti nyatane dene kowe ngaku anak. Ya kowe Raden Sedewa Wragiling Pandhawa kagantenan pusaka nami kala misani monggo kula aturi nampi Gusti Ayu. Pancen bener iki pusaka ingkang aran kala misani Sida Paksa kadhangku yen to ngono pancen kepara nyata yen to sira kuwi atmajan ing Raden Sadewa Sawarga. Kanjeng yang mangkir wiyin sampun kesusuk. Negari Ngastina dinten sak mangke menika nedheng klebetan mangsa.
mongko mengsai pun saking negaring Pringgodani. Kulo kuwatos. Nadyan menika ngaku aku atmajanipun kadang kula Yayi Sediwa. Ning mbok menawa menika trubusaning satru telik Mangindrajala. Ing namung badhe damel risak negaring Ngastina. Pusaka menika mboten saged kinarya gada, pusaka menika mboten saged kinarya tandha bilih menika atmajanipun Yayi Sediwa. Ing sampun yuwarga. Resi Jolotoro kersani kepiak mung manut lan panjenengane. Sida Paksa, wonten dawuh. Kowe tak aku dadi atmajanku, dadi anak Istiwa. Lamun kowe bisa mbalekke Kyai Nenggala nang tangane bapakmu Resi Jolotoro. Nyuwun pamit. Kok mesti gawe masalah. Wis apik-apik tentrem-tentrem mengkari nampa. Pusaka Nenggala ilang kok dipasrahke karo wong sing ora dong. Ora mbiyen ora saiki. Hei, apa menungsa kae. Ana suka njur ninggal bom keparat ora. Tak pikir-pikir ya bener kok iki. Oh, dadi pendhita ora menep. Nanti ana wong goleki bapane wis cetha ngaturake kala misani bukti pusakane Ndara Sedewa kok. Nek iso nggawa bali Nenggala. Ampadene ming arep mau nyambut gawe kok. Oh. Ora mutu. Rapik jane. Gawe. Ngopo? Ora ngopo-ngopo. Ora digetak sik ndak apa. Dunek-unekke Bagong. Menawi mboten ngaten mboten badhe rampung perkawisipun Eyang Dewi. Nuwun sewu. Utama kagiat raos ing manah kula dene wonten satunggiling satriya ingkang mlebet wonten telenging taman ing Pringgondani. Panjenengan sinten Raden? Gusti Ayu dipun tepangaken. Nami kula pun Bambang Sida Paksa. Namunipun Bambang Sida Paksa inggih. Ingkang inggil sinten? Kula pun Bambang Sida ora. Terus drewet men. Iya. Bambang Sidora inggih. Kapernah menapanipun kaliyan pun Bambang Sida Paksa kula kapernah kadang taruna. Rayinipun inggih. Ingkang wingking piyambak kula pun Bambang Sida medal. Sida to. Sida e. Wah, ras rusuh. Wong baralu suarane kok bengok ora. Ngaten. Menawi ngaten sedaya Bambang. Kula Joko. Ora positif kok kowe iki, Bambang ya Bambang, Joko ya Joko. Bambang. Panjenengan sinten? Kula pun Dewi Mangkorowati, garwanipun Prabu Wesiaji. Oh, ndek bojo ya, Tru. Mburine, mburine. Itu kok kaya isih kinyis. Kinyis apa matamu kuwi sing lamur. Mun nek matamu karangan ketok le padi ngono lho. Padi ngopo? Genah wis gawa bel. Gawa bel. Ting klinting ngono kok raine. Ora masalah. Oh iya to ya. Iya. Oh biasane ya sok ngono kok. Piye Gong? Ora masalah ngono piye. Oke. Tak tanyain. Ha iya. Engkang wingking sinten? Atau beto, Pak? Nami kula pun Madurna. Waduh, jenenge, Gong. Madurna. Ah, jan. Kowe sing mburi lho. Moh. Piye to kowe iki? Wong sing kenalan sing arep aku kok karepe abar diraok kabeh. Ya ora wong aku sing ngandani sing arep. Ora kowe sing mburi kowe ketoke rek. Wah, kae tonjo lho, Tru. Wah, piyoh, piyoh, piyoh. Cakep.
Awak ikone kaya blewah. Sigar ngono banyune madu dhewe. Ya wis aku sing mburi. Ya. Dit lho iki, dit malah wis asik kae wis. Larke kelasae beres. Ngawur. Engkang wingking sinten? Diajeng. Daku kaliat kula. Suarane Gong. Ora ora masalah. Bingkem to? Ha iya. Wis ben. Kon larat ben apa. Nekat. Berawi paduka daku taliat kula. Kula pun padu asik. Madu asik jeneng. Ya ora apa-apa. Sing penting jenenge iso nggo pamer. Ha iya. Ana kancaku ndak takon, "Yangmu sapa Gong?" Madu asik. Yo. Bayangane kancaku ra ayu. Ngecepatan aja ketemu wonge. Ha iya. Ketemu wonge badar. Wis ora masalah ora. Gusti ayu, kula wonten dawuh ketingal pasemong rengu. Mboten wonten raos bingah. Menika wonten menapa? Wale-wale menapa Raden? Estunipun kula dadi munjuk atur. Kepasang yukyo katuju yang ingin kula sakit anyun tak dateng kegimpulan yang raos kula krono kula winengkudin yang Prabu Wesiaji menika estunipun boten linambaran katresnan namung sarono dipun peksa dening sang Prabu Wesiaji menawi kula boten purun ngladosi Prabu Wesiaji yang sepuh kula badhe dipun pejai tumuli kula milu jengaken dhateng tiyang sepuh kula tumuli kula purun ladosian Prabu Wesiaji namung dumugi sepriki anggen kula ngladosi nggih mboten kanthi tulus lair lan batin malah kula darbi niat menawi wonten wonten satriya ingkang milu jengaken dhateng kula kula badhe suwita slami-laminipun gesang tekesipun milu jengaken dhateng Dewi Mangkurwati menika kados pundi saged ngewalaken bebandan kula medal saking taman mriki saha nilar negaring pringgondane sampun ngantos kula raos dipun blenggu dening panguwasipun Prabu Wesiaji Raden upami kula ingkang badhe milu jengaken Gusti Ayu kados pundi Obat menopo menika saestu panjenengan sampun paring pangandikan namung ngagengaken dhateng manah kula nging kula suwun saestu Raden anggen paduka badhe milujengaken dhateng kula menawi jengandika kersa milujengaken dhateng jasad kula Raden panjenengan nyuwun menapa badhe kula caosaken Gusti Ayu suwan kula wonten negari pringgondani menika namung upaya dhateng pusaka kagunganipun tiyang sepuh kula ing namipun Kiai Nenggolo menawi Gusti Ayu saged ngaturaken Kiai Nenggolo dhateng Bambang Sidapaksa kula mboten badhe negakaken sugengipun Gusti Ayu tartentu badhe kula sanding slaminipun gesang Gusti Ayu miyat langening kalanduan nagar pandan pon sartinon lir kekonang surem sorote tan padang kasur lan bajaring turnamen kekono dasare mongso katiko ing sawetawis wekdal Prabu Wesiaji titip pusaka dhateng kula monggo Raden menawi namung menika syaratipun kula caosaken ono kawan petruk apa iki ngaran Nenggolo nggih niku Kyai Nenggolo kula wis hafal ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan nanging kula aturi menggalih dhateng pejah gesang kula Gusti Ayu Mangkurwati kula aturi manjing telenging kalpika slaminipun boten badhe pisah kan ingkang adipun Bambang Sidapaksa Gusti Ayu Yeah.
mbuh ora urusan. Gagal. Modar. Anggap rupane kaya bagus-bagus so. Anak Ndara Sida Pangsa kuwi ndangu karo Mangkorowati diajeng ngono sing didangu kuwi bergetar atine sing ndangu kuwi wong bagus. Kowe rai kaya bethek. Bethek dengkulmu mlocot kok ora. Apa rumangsamu kuwi ora gagal apa piye? Kowe iki ya bakale gagal. Ora bakal dheke gelem karo kowe. Langsung